Ud'uni astajib lakum, mulane aja nyepelek na donga. Ud'uni astajib lakum, sapa nyuwun dijabah karo pangeran. Abu Yazid angkat tangan nyuwun karo Allah. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Doanya Abu Yazid untuk bocah-bocah nu mau sing ngledek. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Ya Allah, berilah ke mereka kebahagiaan nang akhirat sebagaimana mereka menikmati kebahagiaan nang alam dunia. Siki nang dunia seneng tongkrongan, gitaran, dopokan seneng, tapi ya Allah kula nyuwun kebahagiaan mereka aja nang dunia tok, nang akhirat ya sing uripe bahagia. Kaya dene mereka menikmati tongkrongan nang dunia seneng, kumpul-kumpul karo bocah-bocah seneng. Ya Allah, Allahumma kama farotahum fit dunya, nang dunia senang ya Allah, mereka nang dunia senang, favarihum fil akhirah, berilah kesenangan mereka juga nang akhirat. Wis donga, rampung donga Abu Yazid melaku maning, let berapa ratus meter ora suwe, cah nom-noman mau regudugan melayu menghampiri Abu Yazid. Wah, santri ini gila pen, wah yuk gelut si sana yuk, langsung kepel tangannya kerondong, wah ida batas tum jabarin. Oh, iya mas ya, wah ida batas tum kayak Gus Samsudin. Oh. Waida batas tum jabarin. Siap arep gelut. Siap-siap ngrapalaken donga, japa mantra saking Quran niku. Wah, sapa bocah-bocah. Ternyata apa yang terjadi? Lah kok arep ngapa ngrapalaken donga kaya mau nikah padha ngeroyok jenengan, nekar ngeroyok aku silakan tandangi. Tapi nek niate apik wajah melu-melu. Nggih, nggih. Nggih. Nek kae niate elek maju bro, maju. Tapi nek niate apik ora melu, mangduren bae. Nggih, nggih. Nggih. Ternyata sing mengkita ngira mereka melayur gutukan padang royok Abu Yazid, ternyata mboten. Ternyata mereka melayur gutukan menjemai Abu Yazid pada tongkrong nang arep Abu Yazid sedeku, kemudian mereka snopo jagong nang arepe Abu Yazid, bernopo tekuk lutut nang arepe Abu Yazid sambil njaluk ngapura. Kekuatan apa? Kekuatan doa. Dadi aja nyepelek na donga, mau nen caci maki gara-gara perkara doa lewat jarul langit, tidak ada yang sia-sia. Nggih. Jalur langit ketone tidak kasat mata tapi kerasa. Le, jalur langit ora kasat mata, ora keton nang mripat tapi kerasa nang jeroda dada, nang ati. Langsung tembus nang ati Allah ngijabahi dongane Abu Yazid. Didongane sing kaya niku apik nang dunya, apik nang akhirat. Mereka sambil bertekuk lutut nang ngarep Abu Yazid padha njeluk ngapura, dilatih agama, dididik oleh Abu Yazid. Wasorru min auliyailah, pada akhirnya diantara mereka banyak sekali sing dadi aulia, wali-waline Gusti. Sarate waline Allah orang duwe wedi lan orang duwe khawatir. Beleni, sarate waline Allah orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Mergane inna sholati wa mama lillahi rabbil gina panggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin al tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram
ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس أفسوا السلام وسيلوا الأرحام وادعموا الطعام وصلوا بليل والناس نعام تدخلوا الجنة بالسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم وقال أيضا من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. اللهم أما بعد حضرة المحترم المكرم para ulama para kiai alladzina hum rasadul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati ingkang tansah kula mulyakaken keluarga besar wonten ing Pungangan wonten ing Karang Salam wabil akhas pengasuh pengurus takmir Masjid As-Sayyidah Khadijah ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi sangyaning para alim para alimah para nyai para bobo ya ingkang tansah kula ta'zimi ngarsanipun Romo Kiai Haji Aman Taufifuddin ngarsanipun Romo Kiai Komarudin ngarsanipun Romo Kiai Haji Nasikhun ngarsanipun Romo Kiai Haji Musaddad lan sedaya para alim para kiai kepareng somo rawuh ingkang tansah kula hormati kula takdimi sanggyaning para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ngarsanipun Bapak Aris Wandi ingkang tansah kula hormati pangembating projo pandem panduming kawula tasih songsong agung wonten ing Karang Salam Mbah Manten Paroso ingkang tansah kula hormati miwa Pak PJ Kepala Desa ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula hormati ngarsanipun sedoyo keluarga besar ranting Karang Salam Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan Ita Ibnu IPPNU yang saya banggakan grup Hadroh Simtud Duror namanya apa mas? Al-Muhibbin saking Surabaya yang saya cintai yang saya banggakan sedaya sederek Al-Muhibbin ingkang tansah kula banggakan pemuda-pemudi Pungangan pemuda-pemudi wonten ing Karang Salam tidak lupa mboten kata lompen mboten supe keluarga besar wonten ing Forkom Binca Kemranjen nggih panggil Kawargane Kemranjen ngarsanipun Bapak Camat yang mewakili, ngarsanipun Bapak Kapolsek yang hadir yang saya hormati yang mewakili dari jajaran Koramil yang terhormat Bapak dan Ramil yang mewakili Babinsa Babin Kamtibmas yang sama-sama kita hormati jajaran TNI Polri yang sama-sama kita banggakan lan ugi sedaya warga masyarakat Pungangan lan masyarakat Kemranjen umumipun hadirin hadirat mustami'in mustami'at rahimakumullah Allahumma sarang-sarang kalau dirikakan menukung pucing rasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumugi bincang wonten akhirat Allahumma ya rabbal 2024 sing lahir tahun 2000 berarti umur rebet likur lah sing lahir umur lahiran sangang bulu berarti umur telung bulu papat sing lahir tahun bulung bulu berarti patang bulu maju tua semoga-moga tuane sing dadi barokah 2024 telah tiba tahun 2023 sebagai kaca benggala sebagai cermin muhasabah nek cara Karang Salam dewek bayangkan kalau kulon jenengan dadi mereka kadangkala siki kulon jenengan dumeh duwe paketan duwe kuota modale modal asal duwe HP karo kuota bisa dolanan Facebook bisa dolanan Instagram bisa dolanan WA
bisa dolanan SMS dan sebagainya, kulon jenengan dengan cari cemari dengan mudah menghakimi orang lain, menghujat, mencaci maki, sedangkan dheweke be ora ngerti sing bener sing nggih. Bahasa sing ringan perkara muhasabah adalah jajal bayangna kalau kita dadi kae. Contoh Mas Aris, Pak Yai Amanto, lan kulon jenengan kabeh masyarakat Karang Salam, misale dalane wis apik, dalane wis alus, apa kue di aspal, apa kue dicor, wong nek dalane apik, motoran moh kon alon alon. Dalane nek wis alus kepenak, wong motoran moh kon alon alon. Mumpung dalane alus, delalah dalane wis alus, motore karepe kenal pote brong, karepe kenal pote bob bokan ngung nang kuping semremeng, nang kuping gawe budeg. Ketika jenengan ngerti ana bocah motoran ngung bantare kaya nikah, jenengan keluar kata-kata mutiara. Apa kata-kata mutiarane? Muga-muga tiba, muga-muga rubuh. Kata-kata mutiara dongane elek. Oke, kata-kata mutiara yang kita ucap lewat lesan gulan jenengan gara-gara waruana bocah motoran bantere kaya kae wis banter kenal pote bobokan, kemudian kulon jenengan dongane ala, kulon jenengan dongane elek, ternyata anak tangga ning lutik, muga-muga rubuh tangga ning lutik. Matur nuwun. Tangga ning lutik, bu jenengan dong elek lah kaya ngerti apa ora kaya sapa, sapa sih kaya ponakane jenengan. Muga-muga selamat. Sing mau nindongane elek bareng titik doki kae putrane, kae ponakane, atawa kae keluargane, genti ndongane sing apik apik. Nah kale kaya ngapa tetep ndongane sing apik apik, sing bagus bagus. Ora wani nglaknati, ora wani cacing maki, ora wani ngina-ngina, mergane dia adalah orang yang kita sayang, atau dia keluarga dari kita yang kita sayang. Kalimat niki ana padanane, padanane teng kitab Al-Hikam. Niki sesuai dengan konteks Isra wal Mi'raj. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam niku dibekto kali Allah teng alam Malakut. Ana TV gede, ana gambar gede, nang kono isine wong maksiat kabeh gambare. Ana wong mabok-mabokan, ana wong judi, ana wong maksiat, molimo gondina, dina, mendem dan sebagainya, kocap mendem, mabok, kemudian timbul kemaksiatan yang lain, sing goroi bojone, sing nelantarna bojone, sehingga karena mabok oreling sapa-sapa dilutik keitek jempole nantang gelut, timbul kemaksiatan yang lain. Nang kono ana wong maksiat gambaran ini ku, Nabi Ibrahim diangkat kali Allah tang alam Malakut, diberikan gambaran-gambaran ana wong maksiat moli monggondinandina, judi gondinandina dan sebagainya. Nabi Ibrahim itu adalah nabi yang paling anti dengan orang-orang yang suka maksiat. Kenapa? Ibrahim merasa menungsa kurang apa, dening isi wani-wanine gawe Allah karo Allah, isi wani-wanine ngungkuraken karo Gusti Allah. Mulane Nabi Ibrahim adalah orang yang tadinya benci dengan kemaksiatan, benci dengan orang yang maksiat, pada akhirnya jadi orang yang sangat cinta dengan siapa saja, ora pandang gue ahli maksiat, ora pandang gue siapa saja. Kenapa? Ngeten ceritane. Nabi Ibrahim diberikan gambar TV gede cara kene, nangkono ana wong maksiat ini itu, Allah ngendika Ibrahim, nggih ya Allah, cara kowe kepriwe? Lah pripun ya Allah, kaya ana wong maksiat kene cekelane vodka, cekelane brandy ya Mas ya, cekelane botol kawa-kawa ya, cekelane minuman keras dan minuman atos, inumane set. Lah ngono nek kowe diinum setan nginum apa? Lah
pokoknya kemaksiatan di mana-mana. Apa ngentikane Nabi Ibrahim? Ya Allah, meripat kula mboten kiat nyawang sing kaya-kaya. Allah, sudah ya Allah, bunuh saja mereka. Tanpa Allah pikir dua kali, apa penyuwune Nabi Ibrahim dituruti. Semua orang yang maksiat di pada saat itu dibunuh semua oleh Allah, di napa? Hancurkan semua oleh Gusti Allah. Tanpa pikir dua kali, tanpa pikir panjang, Nabi Ibrahim melihat orang yang maksiat meripat mboten kuat, nyuwun karo Allah, ya Allah binasakan saja. Allah langsung binasakan mereka sesuai permintaane Nabi Ibrahim alaihis. Gina mangi. Tahun-tahunan berlalu, Nabi Ibrahim kepengin putra urung keturutan, barang diparingi putra karo Gusti Allah ngenteni kaya ngapa suwene. Allah perintah lantaran ngimpi Ibrahim supaya nyembelih anaknya. Ibrahim, sembelihlah anakmu. Apakah langsung dituruti oleh Nabi Ibrahim? Mboten, ada sedikit perlawanan. Kulo nyembelih anak kulo ya Allah. Iya. Napa saestu? Iya. Huwa samratu fuaddi, tapi kan dia adalah buah hati saya, dia adalah jantung saya, dia adalah belahan jiwa saya, maka masa saya membunuh anak saya sendiri? Ibrahim, nggih ya Allah, kowe kelingan apa ora? Zaman aku ngangkat kowe nang alam malakut, ana wong-wong maksiat sing kaya ke modelan rupane. Kowe geting banget karo wong maksiat kae mau, kowe njaluk apa karo aku? Bunuh saja mereka ya Allah. Apakah aku mikir dua kali? Apakah aku kemudian pikir panjang? Ora, aku langsung nuruti kekarepanmu, membunuh mereka, membinasakan mereka. Sekarang nyong jaluk kamu nyembelih anakmu, kenapa kamu pikir dua kali? Tapi kan dia anak saya ya Allah. Loh, orang yang kamu minta untuk saya bunuh, dia adalah cidakan saya. Nyong sing gawe mripate, nyong sing gawe untune, nyong sing gawe jantunge, nyong sing gawe urat nadi, nyong sing gawe getihe, nyong sing gawe balunge. Tapi apakah aku pikir dua kali? Nggih ya Allah. Sejak saat itu Nabi Ibrahim sing maune anti dengan orang maksiat, sangat benci. Kita boleh benci dengan kemaksiatan, tapi jangan benci dengan orang yang maksiat. Sing kita benci kemaksiatane dudu wong sing nglakoni maksiat. Kenapa? Al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu. Romo Kyai Yamanto dan semuanya. Siapa saja yang berilmu memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Kita benci judine, kita benci zinane, kita benci nyolonge, kita benci kemaksiatan, tapi jangan membenci orang yang sedang ditakdir oleh Gusti Allah kon lakoni maksiat. Harapan selalu diberikan oleh Gusti Allah untuk siapa saja, ben pada akhirnya husnul khatimah. Allahumma amin. Ya kaya Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi dibalang watu oleh orang-orang Taif, dibalang watu lagi dakwah Kanjeng Nabi, dibalang watu berdarah-darah, bercucuran darah Kanjeng Nabi, ketie dileweran kaya ning ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi melayu teng kebun anggur, direwangi karo malaikat, malaikat jam gawe gunung, ditawani karo malaikat Kanjeng Nabi. Umpamane Mas, nyong kan kira-kira suarane malaikat kaya kae. Kanjeng Nabi, piye malaikat? Kula mboten trima. Trimane apa ora trimane apa? Jenengan kekasih Allah, jenengan rasule Allah, masa wong kaya kae ngantemi jenengan, balang watu berdarah-darah jenengan, kula mboten trima. Ana kalimat trima sing ngawaki, ora trima sing momongi. Nabine trima-trima bae, tapi malaikat sing ora trima. Sudah malaikat aja kaya kue, mboten Kanjeng Nabi. Mereka ketegelan, mereka kurang ajar, ono nabine Allah dibalang watu berdarah-darah. Ojo malaikat. Loh ojo pripun Kanjeng Nabi, kalau mereka dibalang gunung oleh kamu, maka wong kae sekota mati kabeh, nek sekota mati kabeh, aku tidak ada harapan anak putune kae ana sing mlebu Islam. Dipateni saking gampange, dibunuh saking gampange, dibleki Gunung Slamet. Dibleki gunung apa maning Mas? Gunung Semeru, dibleki Gunung Tugel.
diberkis kabeh merapi kelut mendipat blek malaikat gawa gunung Uhud digawa oleh malaikat siap bantai wong Thaif. Apa jawabane Kanjeng Nabi? Ojo. Lho ojo pripun Kanjeng Nabi? Kalau mereka dihantam gunung mereka 100% mati kabeh. Lah nek mati kabeh umatku mengko sapa? Sing dadi sasaran dakwahku sapa? Pung wong wis mati kabeh, mate ni wong kae saking gampange, tapi nanti aku tidak punya umat sing nerusaken agamane Gusti Allah. Akhire Kanjeng Nabi nyuwun karo Allah, angkat tangan, Allah bakal turun tangan. Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ridailah mereka fa innahum la ya'lamun. Ridailah mereka, mereka tidak tahu. Nek dibalang gunung mereka mati kabeh. Tapi mereka sudah kurang ajar Kanjeng Nabi, kurang ajarlah dia adalah sasaran dakwah saya. Tapi nek esin dablek orang melebu Islam, ya mbok menawa anak-anak yang melebu Islam. Lah nek anak esin dablek, ya mbok menawa putune anak yang melebu Islam. Lah nek putune esin dablek, ya buyute melebu Islam. Lah nek buyute ora, canggae wareng udek-udek kantung siwur tarangan bodol getebok bosok. Begitu Kanjeng Nabi menaruh harapan-harapan besar ben wong sing seki maksiat lah besok ana lantaran tobat anak putune dadi wong sing ngalim-ngalimah. Allahumma tidak menutup kemung, tidak menutup kemung. Allahumma inilah visi misi Kanjeng Nabi nebaraken agamane pangeran bukan dengan kekerasan. Sekalipun perang tetap ana aturane, kaya misalnya cara Jawane ya perang Barata Yuda, ora asal perang, ora asal membunuh, ora ampiak awur-awuran, ana batas-batas saya wong perang. Nek membunuh asal mati gampang, tapi ana aturane, ke ora kena jam semene aja nggo perang. Nek ana wis nyerah aja dipateni. Nek ana ya kaya Kanjeng Nabi, walaupun mung pura-pura syahadat, orang Islam wak ketika perang ora kena mati ini wong sing wis nglakoni syahadat sekalipun mung nggo pura-pura. Kan begitu, tadi aturannya ada orang sembarang mata ini ketika perang. Ya kayak perang Barata Yuda, jampira wong arep nganu gendera layur, gendera layur kanggo metir, sinrang kang dres sing maroto. Aturan-aturan ada, milo. Resep dakwah Kanjeng Nabi menyebarkan agamanya Allah dengan penuh kasih sayang. Kemudian kepada para ulama anak kalimat, al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama pewaris para nabi, siapa saja yang berilmu dan memandang siapa saja orang sapa-sapa dengan penuh kacamata kasih sayang, mergane kasih sayang lantaran tekan hidayah saking Gusti Allahumma. Nah dene bayati kita ndere mau sholawat, aulan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya sholatan. Wong sing paling berhak nampak syafaat Kanjeng Nabi niku sinten Bu? Apa sing nang karang salam kerudunge ijo putih ana tulisane fatayat senajan urung lunas? Ya, apa sinten? Ternyata orang yang berhak paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi niku aksaruhum alayya sholatan, wong sing paling mempeng memperbanyak anggone maoso lawat. Allahumma salli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallam ala nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallam ala nabi Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina lamma saril marakab nasane saruwet
دمعي ما جفاني أخذوا قلبي ما جناني يا طيبة يتيم الولهانا يتيم الولهانا يتيم الولهانا يا طيبة يا طيبة يا دواء الحياة Oh.
Ya Rabbi sholli ali lake Kanjeng Nabi Abu Yazid Al-Bustami. Ibune ngertos? Boten. Ayu Ting Ting ngertos? Ngertos. Semoga muga jenengan oli barokah Ayu Ting Ting Allahumma. Abu Yazid Al-Bustami niku lagi melampah-melampah. Jalan melampah golek tidur. Mosong ulo tiduran, lagi melampa-melampa karo santri-santrine, melampa-melampa lah Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Delalang ngelewati gerombolan bocah nom-noman pada ngopi-ngopi tongkrongan karo cara kemranjen ya karo nyekel dolanan git, gitaran tongkrongan juguran dopokan. Delala jenenge bebocah geduga kurang pra lah omong sa omong ora dijaga. Delala keperucut omong, delala keceplosan omong. Ono Mbah Yai Syekh Abu Yazid Al-Bustami lagi melampa-melampa karo santrine cemlong cah nom-noman. Jenenge cah nom pikirane kaya kebora kecacah mula diarani bocah. Omong sa omong ora dipikir, ora ngerti sebab akibat, ora dawa opikire. Omong sa omong ceplang cemplong ceplat ceplos. Omongane ya nang kuping rungsing, nang kuping semremeng. Mambu swarga, swarga liwat, pemegang kunci swarga liwat. Pokoke omongane nang ati gawe tersinggung, sing jelas nang kuping gawe lara ati. Atawa kue lagi ngeledek, atawa lagi mencibir, utawa lagi cacimaki, menyindir dengan gaya. Menyindir dengan gaya. Abu Yazid terima-terima baik, diomong apalah terserah, kayak angin liwat, kayak angin berlah lalu. Tapi sing ora terima yang burine, cah nom-noman juga. Mbah Yaine terima-terima baik, kayak mau terima sing awaki, ora terima sing mom. Wong kena santri ini ya bocah enom sing ngomong bocah enom akhirnya gaya Raden Setiaki diompor-ompori karo buris rawa. Gelutlah yang terjadi arep ada gelut-gelutan tapi Abu Yazid ngendika arep ada ngapa ucul-ucul klambi arep ngentemi wong kae Mbah Yai aja kowe santriku jaga etika jaga akhlak. Tapi ini kesempun kurang ajar Mbah Yai jenengan diomong warna-warna diolok-olok warna diledek dan sebagainya. Kula mboten terima Mbah Yai. Wis ora apa-apa wong yang sing diomong kuwi sing ora terima. Sorosa warna-warna. Abu Yazid apakah marah mboten malah Abu Yazid angkat tangan nyuwun karo Allah. Sapa gelem angkat tangan nyuwun karo Allah, Gusti Allah bakal turun. Teges sing ngrampungi urusan kula jenengan masalah dunya. Ha? Allahumma walini Allah kaya Sayyidina Umar Allahu Akbar kena anak panah didudute nalikane sholat di luar sholat lara banget soale ketika kocap lagi sholat Allahu Akbar dudut alon-alon ora kerasa kenapa? Nek kerasa isin karo Gusti Allah Sayyidina Ali Allahu Akbar samparan dipanasi ora kerasa kerasa-kerasa bar rampung sholat
Kenapa lagi bercinta karo Gusti Allah, lagi melepas rindu karo Gusti Allah, isin neng lagi ngadep sang Gusti Allah, kulon jenengan sing mikiri perkara laraning awak beda karo Sayyidina Ulin. Sayyidina Umar kena anak panah, ditutut lara banget, tapi ditutut kon nalikane sholat. Kengko ditutut tapi nalikane sholat, gih Sayyidina Umar temenan, Allahu Akbar, tutut alon-alon. Sing meringis-meringis malah sing dudut, sing ditutut ora kerasa. Kenapa? Lagi karo Gusti Allah. Allahu Akbar. Allah, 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 Allah. Sayyidina Ali, Allahu Akbar. Sambarane dipanasi ora kerasa, kerasa nalikane rampung salat. Kenapa? Kocap Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Lah niku lho jenengan Allahu Akbar bres udan. Durene anyep. Ya iya. Ya pada ombrol ke kepriwe. Allahu Akbar. Ting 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 bakso. Salat mikir itu dunya. Lah, mulane aja nyepelek na perkara donga. Donga niku penting. Nang alam dunya kon badan donga, mulane diajari carane wong badan donga kuwe kepriwe, ngarepe kon badan jaluk ngapura krihin karo Gusti Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Mulane ibune ning hamil 4 bulan 7 bulan kan ana acara gawe kupat nggih mungkin. Kupat lepet niku nggih. Niku maknane napa Mas Ulin? Kupat niku maknane wong kepengin dongane landhep, nyuwune apa bocah sing saleh, ibiyunge sing selamat, babaran ya sing kepenak dan sebagainya sebagainya. Lantaran kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Nabi Yunus diselamatkan kali Gusti Allah gara-gara apa? Kupat. Nabi Adam diselamatkan karo Allah balik maning maring swarga. Sawise dura kang swarga nang alam dunya manggon. Ditampak tobate gara-gara apa? Kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Kupate Nabi Adam, Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Kupate Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz. Kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Ngene monggo. Mulane donga yang pertama adalah kon pada kupak gede ngaku lupute karo Gusti. Nomor 2 setelah ngaku lepat kon pada maca selawat. Donga kue umah selawat niku lawange. Dongane dijabah kudu buka lawang disit yang namanya maca selawat. Silakan dungo rambung dungo anak kalimat sallallahu ala sayyidina muhammadinin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Semoga-moga barokah niki ngaji bareng warga Pungangan nggih karang salam, moga-moga dadi berkah lantaran jawah jawah saka tembung jaa rahmatullah tekane rahmate Gusti Allah menjadikan keluarga teng Pungangan keluarga sing sakinah mawaddah rahmah anak-anak sing saleh salihah. Allahumma amin. Allahumma amin. Alamati anak soleku papat ba'dane mu'min nut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kabindo mulia agen ing wong tuane alamate anak soleku bapak kardane mu'min hanut ing syariat kang dihin lesane alus ngendikane tapi do mulia kan wong tu bani.
kaping telu ing bocah cilik uga marang sedolo mode tapi tanggung ngecewa ora tau lan gapi babat tangan lanot ingel mode tapi tanggung ngecewa ora ngawurane saking panitia mengamalkan al-yadul ulia khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksudnya mental sing apik nang karang salam, mentale adalah mental memberi, mentale adalah mental pahlawan sing kepripun memberikan kemanfaatan lantaran derek-derek shot kagem pembangunan gedung NU Mbah Yangge. NU gedung NU Karang Salam. Kula turi padhong rogo sake dewek-dewek. Didudut ana gambar Soekarno Hatta. Lebok namane. Golek sing gambare warnane biru, tutut utuh kowe. Gambar warnane ijo urung kowe. Gambar warnane umah kayak gambare umah, ana gambare pink urung kowe. Goleti ana gambar biru, ana gambare pati murah sing nyekel pedang sing ceklane tropol. Nggih, uang yang kita tasarufkan, yang kita infakkan ora ilang besok ditagi ngarso dalem Gusti Allah, dari kita untuk kita. Allahumma. Sarang-sarang ibu-ibu ingkang mider kotak dan sebagainya, semoga kita solawatan, moga-moga berkah karang salam. Ya Rasulullah, uhailal juzi wal kami. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala. يا أيها الناس أفسوا السلام وسيلوا الأرحام وادعموا الطعام وصلوا بليل والناس نعام تدخلوا الجنة بالسلام tadkhulul jannata bisalam. Silakan masyarakat Bungangan mlebu surga bisalam, dengan penuh keselamatan, dengan penuh kedamaian. Allahumma orosanda tak kumpul-umpelan, rosanda tak sesek-sesekan, rosanda tak ombol-ombolan. Bisalam mlebu masyarakat Bungangan, mlebu surga dengan penuh kedamaian, nyaman, aman. Allahumma amin. Syaraté papat, pinten Bu? Satu, afsus salam, menebar kebaikan, menebar keselamatan maring menung salumrah utawane maring sing dudu menung, baik kuwe hewan utawane lingkungan, memayu hayuning diri, memayu hayuning pribadi, memayu hayuning bawa bawono api karo wit aja ngrusak, api karo kewan aja nyiksa. Tapi kan bahaya mas, apa kue ula nang umam mlebung umah aja langsung dipateni, ulane ditok nang jabar dipentrong yang ono. Tapi nang jerong umah aja mateni uda, mereka kita tidak tahu ganu kiriman apa utuh tok nang jaba dipendong ya nang jaba dan nang jerong umah uda ning ora kabeh uda kena dipendong. Iya mas ya, dipendong ya wow.
Lan masyaallah nggih niku menebar kebaikan, keselamatan. Termasuk mas-mas mburi niki mlebu omah ana wong langkah wong kon ngucap salam. Kan pada jawal ngucap salam gua ngapa Pak Kulin? Lah ngapa sih Mas? Lah ana wonge be ora ngucap salam ana sing jawab be ora. Ngaten, kenang apa masuk rumah kon ngucap salam? Ngucap salam, awet salam, tidak hanya doa saja, tapi mbukak aura positif. Mbukak aura positif. Uma, ana wonge langka wonge, mlebung uma, ibu nembe kon jalan kondangan nganang-nganang sekeluarga jero uma langka sapa-sapa, mlebung uma kon ngucap salam mergane kita kelingan makhluken Allah nang alam dunya ora menungsa tok, ora kewan tok, ora wit-witan tok, ora masyarakat karang salam. Tapi makhluk sing ora katon kaya dene malaikat makhluke Allah. Kaya dene jin makhluke Allah. Ana jin wujude rupa menungsa, ana jin sing ora wujud menungsa. Gampangane ana setan sing rupane pocong, ana setan sing doyan lontrong. Nggih. Ana setan sing rupane kuntilanak, ana setan sing seneng martabak. Lah, iki napa nggih? Nggih mulane ana kalimat minal jinnati wanas. Angger setan sing rupane gaib niku gampang ayat kursi, falak anas. Tapi nek setan sing doyane lontong ora terima falak anas, kuwi kudune ayat kursi dobel. Ayate diwaca kursine balangna. Lho, nggih mlebu ngomah kenang apa ngucap salam siji ndonga. Ora kudu ngumana wong ora kudu, tapi njero mak langkah wong sekalipun ngucap salam. Mbukak ora positif. Mergane ana setan sing goda nang njero omah. Kowe marai dadi ngibadahe males, dadi marai males-malesan lah mengkolah-mengkolah. Wis dhuhur sembayang mengkolah. Iki ngenteni setengah jam niki filme urung rampung. Lagi nonton upin-ipin misale dan sebagainya, mengkola ketanggungan, mengkola dan mengkola, kowe digoda karo setan. Setan tugas sing goda. Ngene mengki. Goda sapa? Menungsa. Sing kepriwe? Sing menungsane gelem digoda. Kan kaya niku, setan tugas sing goda. Goda sapa? Menungsa, tapi sing kepriwe? Kanggo menungsa sing gelem digoda. Ora gelem digoda ya ora digoda karo setan. Jin nang omah, jin nang pasar, jin nang bocah nom-noman, anak dewek-dewek, jin sing goda ibu-ibu men seneng skincare-an. Engko nek wis skincare-an kan malik ayu, putih, ora ketang sikile kaya wong derep. Lho, nek wis ayu, dumeh ayu. Nyepelakna sing lanang kuwi digoda karo jenenge umusibian men seneng ngruwat ngrumat awak. Iya apik ngrumat awak, tapi mengko ana kalimat dumeh, dumeh dan dumeh, dumeh ayu, dumeh akeh sing seneng, dumeh si enom, sehingga sewiya-wiya karo bojo lanang. Dosa terbesar wong wadon, dosa terbesar bojo wadon adalah goblok-goblok na wong lanang. Bela pak, soalnya ngonyong digawani duren. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, niku dosane paling abot wong wadon nyepelek na wong lanang. Terkadang wong wadon niku nopo gampang melupakan jasa-jasa nih wong lanang. Hanya satu masalah nyepelek na wong lanang, hanya satu perkara salah ngilang-ngilang na jasa-jasa nih wong lanang. Hanya perkara satu kesalahan. Ayo kie nyong ora ditukung na skincare, ora sayang karo nyong, ora beratan karo nyong. Lem bendina dikulit na segan nunggo sapa nggo sing wadon. Panas kepanasan hutan kutanan nggo sapa nggo sing wadon. Baru kie gara-gara satu kesalahan, kemudian wong wadon gampang banget ngilang-ngilang na jasa-jasa ne wong lan. Gino bonggi pak? Duren siji. Ya Allah, satu kita eling-eling. Ana setan sing tongkrong nang jero omah, setembe nang omah, goda wong wadon kon wani karo wong lanang. Ana sing jenenge jin wadon, jenenge umusibian. Kowe wayah tekane siji sandhekala, paling landhep sandhekala subuh, kowe landhep banget.
sandekala subuh, sandekala maghrib, sing paling landep sandekala subuh, sandekala subuh jin setan pada bali, sandekala maghrib jin setan pada mangkat, lah sandekala ngisa jin setan pada mangan-mangan. Lah ini anak umusibian jin kan jenenge pirang-pirang, kayak ibune nek kenal nang sekolahan kan 10 malaikat sing kita kenal wajib ketahui. Ana sinten? Jibril, tugasnya napa? Menyampaikan wahyu. Ana Mikail, tugasnya bagi rezeki ya termasuk bagi PLT barang. Ana malaikat Israfil, tugasnya niup neropet sangka kala. Ana Izrail, tugasnya njabut nyawa ya karun jabut listrik barang gue termasuk ya. Kemudian ana malaikat sinten? Mungkar nakir, pertanyaannya nang alam. Rokib Atid nyaket ngamal lampik ngamal ala Ridwan Malik ngeraksa suarga ngeraksa ner raka gini mungkin kaya setan semana uga dek ana jeneng jin setan warna-warna tugasnya dewek-dewek tugasnya masing-masing kayu ge masulin iya sing nang jero bocah nom-noman ya gitu lengi-leng mas kue ana jin jenenge Akwar sing goda wong wadon ana jin jenenge Ummu Sibyan sing manggon nang omah ana jin jenenge Dasim. Wonge teko. Ki pada saru kabeh pada. Ki nyong udu nyemoni Pak Dasim ora. Ki nyong lagi cerita, lagi kandak, paham? Ya apabila ada kesamaan namanya pangapunten Pak Dasim. Wong iki kan lagi konteksnya ngaji, konteksnya napa? Ngaji. Ana jin sing nang omah jenenge jin Dasim. Ana jin sing manggon nang pasar, namanya jin Kanzab. Sinten? Kanzab. Kanzab niku nggoda pedagang karo pembeli. Nggoda pedagang ngurangi timbangan, nggoda pembeli jote 5 mangane 5 mbayare. Mangan mendoan lima bayare loro goda karo jin namanya Kanzab. Ana jin Sobru, ana jin Zalanbur, ana jin jenenge Walhan, ana jin jenenge Wasnan. Niki tugasnya beda-beda masing-masing. Mulane mlebung omah kon pada salam. Sedurung salam mlebung omah wong gemien nang ngarep omah biasane onten padasan nggih pangge. Ngarep umah gue ana padasan jere men setan jine pada orang mlebu katut ngumah terutama siji nalikane bali layat loro nalikane bayi mangkat bali kondangan ketemu karo penganten salaman karo penganten mlebu ngumah sebelum mlebu kon pada wudu mulai nang ngarep umah wong gemien ana wujude padasan cara sike ya keran kepenake kon pada cuci tangan cuci wajah gedene ya wudu pak wudu ngobar wudar wudah yang ngono lah nggih wudu mlebu ngomah tapi nang ngarep ngomah ana pewuduan cuci tangan cuci wajah raup niko ngilangi sawan sawan layon layat sawan penganten nalikane kondangan ketemu penganten wong nek kena sama penganten kepri masulin bahaya akibatnya kep ibune kepengin bojo maning lha niku sawan penganten mulane mas anu nadane peluk mas mulane ana si na kidung kidunge carane ini dukun bayi kalimat ngaten misale peluk-peluk 6 nggih ya contoh kalimate pitik tulak pitik tukong petulak si jabang bayi ngadohake cacing raja sarap sawan lagi ya sawan sarap sawan pan sumingkir si tukung mangungkung arso tinulak bali ing marge bali ing marge maring dipu dalan bali
balik nang kana maring parane mulane kulon jenengan balik kang di papan sedurung mlebung omah kon pada cuci tangan cuci wajah gedene wudu mlebung omah kon pada ngucap salam merga kita ndak tahu dari mana gawa apa jin setan ini pada melu katut apa orang mulan nenggong antisipasi niku sedurung melebung umah kon pada cuci tangan cuci wajah melebung umah kon pada sal salam ke bendasi melunga leh ben apa iya ben jindasi melung lunga ben umusibiane lung lunga ben jalan bure ora katut ben umusibian ora mencelok kemudian ben akwar ya ora meronta-ronta akwar niku jin sing mare dadi senenge nggoda cah nom-noman ana jin jenenge tibir tibir niku nggoda men wong niku gampang marah mulane ana kalimat fal ghadabu yuzilul akla yang namanya marah-marah ngilangi akal sehat pinter kaya yang apa nek kocap dituruti marah-marah jangan mengambil keputusan ketika marah jangan gampang janji ketika sedang senang gini mungkin satu yang namanya sinten afsus salam menebar kedamaian menebar keselamatan niki ciri-ciri ini ahli suarga masyarakat karang salam Allahumma ya robbal sing nomor dua wasilul arham kulon jenengan pada seneng nyambung tali silatur gunane nang omah mung ngedekem dekem karo nonton TV tapi begitu mangkat ngaji ora ketang grimis udan-udanan tapi ketemu karo kanca batir dadi guyub rukun afsus salam nomor 2 niki adalah wasidul arham dadi ketemu kali pak babin dadi ketemu kali pak rosongi dadi ketemu kali pak kiai niki dalam rangka nyambung tali silatur nggih aja nguplek nang omah bae tapi menebar kedamaian lantaran ketemu kanca batir sing nomor 3 wat'imu ta'am memberikan makanan pada yang kelaparan pada mengamalkan kalimat al as-sakhi qaribun minallah qaribun minal jannah ba'idun minanar tapi al bakhil qaribun minanar ba'idun minallah ba'idun minal jannah na'udzubillahi min wong sing sakha wong sing dermawan qaribun minallah dekat dengan Allah tapi wong bakhil diceketeng bae kaya Prabu Dasamuka Rahwana tangane loro sing siji nggong reok sing siji nggo nang jero sak ajen jaluk ajen jaluk ajen jaluk ajen jaluk kan ngene Dasamuka sing siji nggong reok ngene pajak ngene pajak ngene pajak sing siji nggo ceketeng bae ajen jaluk kaya Prabu Dasamuka Rahwana kalimate adi kang adi kung adi iyo bandaku iyo dunyaku iyo ngamal-ngamalku dewi Prabu Dasa muka siji ceketeng nang jerosak siji nggong reok ajen jaluk ajen jaluk ajen jaluk ngene jaluk ngene jaluk ngene jaluk kowe ajen jaluk kowe ajen jaluk sinten ba bakhil betitil pelit kumet Prabu Dasa muka dan nomor 3 wau kula njenengan sampun praktek napa wad'imu ta'am sedekah sing nomor 4 adalah wasallu bilaili wan nasu niham ing wanci dalu ora ketang rong rekangan pada salat ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti wasallu bilaili sembayang ing wanci dalu wan nasu niham nalikane wong liya pada tadkhulul jannata bisalam silakan masyarakat bungangan patang perkara dilagoni masuk surga bisalam dengan penuh kedamaian dawuhe kanjeng nabi molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara dek biyen nganti tekan saiki ora ana wong sugi mergo judi lamun sira kepengin sugi
Niki bondo saben dino kudu sregep makaryo. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salata kulun jenengan pikantuk ganjaran malaikat cak bumi langit. Allahumma nikut miturut Mbah Yai Husain Ilyas Mojokerto ben kulun jenengan pikantuk barokah ganjaran malaikat cak bumi langit. Jenengan ngarepi maghrib mangkat maring masjid Sayyidah Khadijah, kulun jenengan mangkat maring masjid ngarepi maghrib sandikala mangkat masjid mangkatmu sholat jenengan karo ngedep Ka'bah fawalli wajhaka satrul masjidil haram wong nang kono ana Ka'bah. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Baqqah mubarokah wa hudalil alamin. Jenengan medhep maring Ka'bah maring kiblat tapi aja kepayonan, aja kelinglingan, langsung langit sing mayungi ngedepe Ka'bah, ngedepe kiblat karo maca donga ana japa, ana serana, ana tapa. Japane dongane niki, seranane metu omah, tapane tirakate jenengan. Dongane pripun sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adzaban nar. Baleni Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adzaban nar. Apal mboten? Apal. Sarang-sarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ngamleng. Rabbana ma khalaqta
hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Allahumma saking badal har watu congol sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat karang salam paringi selamat. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azhim. Walhamdulillahi rabbil. Aturan pembawa acara dengan bareng mimpin duko pamungkas kula nggih ngala barokah wonten kungangan ala berkah wonten ing Karang. Salam donga dinunggu nggih Pak Bu nggih. Muga-muga kita sedaya sing kepareng sama rawuh dipun jamin mulia dunia akhirate, dipun jamin bahagia dunia akhirate, dipun jamin selamat dunia lan akhirate. Allahumma. Kepada pembawa acara kepareng mimpin donga Mbah Yai kepareng sinten nggih. Ngapunten lepat kelopak ngapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Gus Ulil Nuha. Mudah-mudahan kula kali panjenengan doa angsal barokah manfaat ilmunipun. Allahumma amin. Acara sadripun ing mriku doa penutup ingkang badhe dipun pimpin dening Al Mukarrom Rama Kiai Yahya Udin. Dumateng panjenipun kawula aturaken semoga. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa sallim tabaraka wa ta'ala amri sadatina ashabi rafi al-ma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anjika fi majidah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi anjika al-karim wa amin sultanik. Allahumma ghafir lana dhunubana wa khatayana kullaha wa li walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma sallimna wa sallim ahli baitina wa sallim ahli jama'atina wa sallim ahli qaryatina wa sallim ahli duyufana min ahdiyu 'adabil akhirah wa fi nahdi ma innaka ala wa qadir. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina rabbana zih qulubana wa da'id hadaitana wa lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun wa jinalna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mekaten matur nuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Kiai Yahya Udin. Hadirin hadirat ingkang minulya, alhamdulillah sampun ngaos sareng-sareng kalih Gus Ulil Nuha
kanthi boten wonten alangan sedinapun apa, mudah-mudahan sedaya angsal barokah manfaat Allahumma amin. Sarang-sarang kita tutup acara wonten ing sonten menika kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kelebatan lan kekirangan pamuntun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.